Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu rahimahumullah. Dengan menggah niki nek kesalahan begini. Inggih setengah walu dari ijan 11 berapa. Pendirang jam. Iya nggak? Mula dihitungi mik ning ngapain ngatek aku keringingan. Ya, tolong jangan enggak. Bapak Ibu rahimahullah. Saderenge donga, kula mirengake iki semangat kangge putrane jenengan. Sing semangate jenengan iku kula dongakno, kula mirengake sampeyan Bapak. Kula sebagai putra. Paring semangat kali jenengan. Urun Bu. Urun Pak. Kula tak takok nggih sedherenge paring semangat. Jenengan sekesuk imang do guyu apa do nangis? Nah, cuman sing do guyu. Nggih mboten. Niki tos tebes niki. Masyaallah. Nggih mboten iku swarga. Ngendikane Kanjeng Nabi, al jannatu hubban bisyawat bil makari wa nar hubban bisyawat. Iku dikepung-kepung karo perkara sing guyono, perkara sing nyenengno, perkara sing mali daratan. Nek swarga dikepung perkara-perkara sing nangisno, sing nyusahno. Paham ngoten niku Bu? Jenengan yo iso nangis sing wae. Nek rasa koyo ketang-ketang. Bapak saged nangis sing wae. Saged, alhamdulillah. Nangis iku munggah mripat ora di katarak. Wong sing kerep nangis ora katarakan. Mergo dikumbah mripate karo Allah banyu nangis. Esto. Dek jenenge nangis lho nek ra kudune sampean colok-colok lah ora iso nangis. Sing malah iso nangis kan jero ati. Nggih mboten? Sampean kudu sampean colok-colok ora iso nangis nek sing atine iki atas kaya watu. Nggih mboten? Semangat kula kangge para bapak, para ibu-ibu. Sing semangat kangge para santri pun niku ananda Haji Misbahul Mukmin. Mun tak amek kurang golek. Gemireng kan boten santri-santri niku. Nggih. Bapak Ibu rahimahullah. Kula panjenengan sedaya kudune syukur. Syukur niku cara Arab, cara jalane matur terhadap sing paring putaran jenengan gak iso kerasan nang pondok gelem ngapalno Al-Qur'an nganti ana sing apal bilwa 30 juz, ana sing 20, ana sing 10. Niki nek Allah ora paring ora iso. Lan iku Pak kula dhewe teng sanad, ora mesti nek dapat pondok sanad Allah paring niku. Contohnya bocah-bocah sing do sekolah nenggone untuk titel S2, S1, S3 iku mesti dadi wong sing sukses ora iso. Yang paling sukses Allah subhanahu wa ta'ala. Pancet langsung diri hati itu. Dan syukur kula panjenengan sedaya alhamdulillah ya Gusti putrine kula kok hafid Al-Qur'an 30 juz. Alhamdulillah putrine kula kok hafal Al-Qur'an kali 2 juz. Alhamdulillah Gusti putrane kula kok pun binadari hatam 30 juz. Gusti kula matur nuwun dhateng panjenengan sedaya. Ngono lho, oleh matur nuwun kula panjenengan sedaya terhadap Gusti Allah. Ampun. Sing jenenge matur nuwun niku tasarrufun nikmah li ibadatillah. Gunakno kenikmatan dinggo ibadah nengarsane Gusti Allah niku jenenge syukur. Tasarrufun nikmah li ibadatillah taala. Itu sudah diparingi umur panjang, diparingi sehat, diparingi bondo, diparingi sangucap, diparingi akal sehat. Niki sedaya sing kula kandhakno niku kudu dinggo ibadah teng ngarsane Gusti Mbon napa dereng. Diparingi sehat dinggo ibadah, diparingi bondo dinggo ibadah, diparingi kekuatan dinggo ibadah teng ngarsane Gusti Allah. Kula simpulake. Kalau mau ananda ki Misbahul Mukmin tahlil kok cukup la ilaha illallah
macam-macam. Iki cerita, nggih mangke nggih sangu kalian ingat bentar-bentar. Jangan riyen. Ini konten kiai menawa ya tunggal-kali perkara kalau kiai sing musuh bener. Ikan tahlilan. Nah, kiai tahlilan itu cekak ngene. La ilaha illallah. Apa kada muni ngoten. Mun salli ala Muhammad budal kabeh. Padahal wong pirang-pirang. Sing diomah moron mun kiai ne. Kiai, kula rugi kiai. Ngene napa dek rugi, Bu? Kula sembahno kebo, kula dana ndak rong pintal. Niku ngundang wong sedesa. Tahlil sampe nek cekake ngoten niku pripun kiai rugi kula. Oh, ngoten nggih. Dadi sampean rugi. Nggih. Kira-kira kebon niku nek ditimbang ana pirang pintal buwahe. Nek sepintal nggih langkung kiai. Lah sampe ngadang niku pirang pintal kae berase. Tengah sekali pintal pun sampean mendhet timbangan. Atau timbangan saestu. Berarti kebune karo tengah pintal, berase orang pintal, berarti metal. 3 pintal setengah. Kiai nulis la ilaha illallah. Didekokno nggone bandul sing ngriki 3 pintal setengah. Barang sing bobote 3 pintal setengah. Lafaz la ilaha illallah dicangkalno nggone bandul niku. Jumplang sing niki 3 pintal setengah munjuk mendhuwur. Wah, buat timbangan yang lafaz la ilaha illallah. Niku estu Bapak. Masya Allah. Jadi orangnya 3 pintal setengah bobote la ilaha illallah. Khairum minad dunya wa ma fiha. Nek lemun nek la ilaha illallah. Ora ana pangeran kang mesti disembah kejaba Gusti lalan dunya sak isine bobote. Milane Kanjeng Nabi ngendika, "Man qala la ilman akhir kalami fid dunya la ilaha illallah, dakhala jannah." Sing sapa wonge akhir ucapane urip nang alam dunya terus sowan ngasane Allah, masuk nang alam kubur. Kok terakhir ucapan la ilaha illallah, mlebu swarga. Jenengan kok sedo ape mati berkani malaikat Israel la ilaha illallah tak tersorana swarga. Lihat sakit nonton niku muni nonton niku ki angel Bapak. Kudu dilatih nalika uripe. Kok uripe sing akeh yo jaran ucul. Ape mati yo jaran ucul sing diurip sing diucapno. Masyaallah. Mireng Bu, mireng Pak. Kula menghimbau datang panjenengan sedaya. Muga-muga akhir hayate kula panjenengan sedaya niki ngucapna lafaz la ilaha illallah. Monggo kula panjenengan sedaya diparingi umur panjang niki diku syukur tengasane Gusti Allah kerep maca la ilaha illallah dengan jalan jenenge thariqah. Dengan jalan jenenge thariqah. Masuk dalam sing memperbanyak zikir la ilaha illallah. Teng mriki alhamdulillah won thariqah namine thariqah sahriyah. 8 dina pisan. Pendak minggu yang keempat nisehna waktu setengah dina tutur dina. Kanggo nyerakno awak, kanggo menyiapkan diri ngasane Allah dan supaya prestasine awake dhewe wong tuwa niki besok kerahkan ngasane Gusti. Nek putra-putrane jenengan iki prestasi di cita-cita ape ngapalno Al-Qur'an. Lah kula kira-kira kula panjenengan ape ngapalno Al-Qur'an dek yo rasane abot ta. Nggih mboten? Yang kaya ditandakno kalian ananda Kiai Misbah Umune niku ndak mbok 1001 mbok 2001 mbok wis diputuk kok ngapalno al. Nggih mboten Pak? Mboten ngenyak dengan apa ono sing ngapal ngapalno Quran Bapak-bapak? Niki himbauan kula. Nek dengan mendekatkan diri dengan sani Gusti Allah, cerak karo Gusti Allah,
ndongakno anake insyaallah dengan jenengan dituruti karo Gusti Allah mergo jenengan cerak kali Gusti Allah. Masuk teng grafi niki oleh-oleh kula benjing sampai ngajeng niku ngaji ta repot awakku ya tak gondong di besok tes bandang dunia ini kedah-gadah pikiran ngoten angen-angen ngoten ngoten iki Masya Allah estu bapak-bapak manusia niku menurut cita-citane ati jarah niki sithik kula kawit cilik mula niku tujuan kula warah-warah ngaji Al-Qur'an kawit gado kawin kula nikah kali ibu niku tahun 73 darah dia ngerti terus mari ngaji kali 74 ngaji dereng gadah musola bapak musola berdiri niku tahun 90 kan sahuri mbabes menangi musola mau dereng ngajine kula gelar kepan nggih dereng enten sak kepan ngono gelar kepan gelar sak sareng menawi musola kita gini musola tahun 2006 alhamdulillah saged berdiri pondok pesantren Nurul Huda dan Tasawuf. Cita-cita kula duwe anak kudu ngapal Al-Qur'an dereng selang enten tiyang durung sunat pawakan jaji cilik kula pondokake teng Lasem dereng sunat niku metu SM metu SD nalika niku dereng sunat kula pondokake kula le cinta karo agama le cinta karo kiai dereng sunat terus kula pondokake ngantek gedhe nggih Lasem 4 tahun, Jogja 4 tahun, Kediri 4 tahun. Kawin. Mboten nate ngelangi nyambut gawe kula. Iki kula gak ngaji. Insyaallah dicukupi kali Gusti Allah. Estu wong ngapalno Al-Qur'an itu dadi ahline Gusti Allah. Putri-putrine jenengan iki lho Pak, Bu, kok hafid Al-Qur'an jadi ahline Gusti Allah. Lagi jadi keluarga nih camat mana bangga, itu punane camat kayak mana bangga, ya menurut sidik iku lho, punane bupati kayak mana bangga nih, mendah mendur, iku jekra berarti presiden, bangga nih kawan, nggak badan, dan ini ahli Gusti Allah, Allah yang sinten sing dijagat saat sini, nek presiden nguasani wong sak negara, nek Allah dijagat saat sini. Jenengan ora bangga ngoten niku. Dia anak dari keluargane Gusti. Dia anak di keluargane bupati bangga, keluargane gubernur bangga, apa maneh montene presiden. Dan dia anak keluargane Gusti Allah Ta'ala ono wisuda dak gelem teko. Masyaallah. Lebih agen jeraki. Estu kula niki nyenengake jenengan. Kula ngger tilik anak kula rong sasi pisan tenggene Jogja. Kula mesti sowan kiai. Mesti sowan kiai. Ngaturake pripun iki putrane kula. Ngoten. Saya. Medal itu saking pati nabi biasa saking Jogja. Cilik dhewe. Iki kiai langsung di ngoten teng dene Kediri nggih ngoten. Angger tahun kulo mesti ketok, angger rong sasi kulo mesti ketok karo kiai. Lha kali-kali ono wis sudah pada naman perkawan tidak. Kebangetan mboten? Ya Allah, ya Rabbi. Nggih, ampun dibaleni malih di Pak Turi. Di menyo nek ono anak di sudah iki kudune alhamdulillah. Lu ngomong ada sepino itu, orang gelem ya Allah ya Rabbi. Enten penggianan Pak penting, sing jenenge penggian. Perkara dene saged diatur. Nggih mboten. Dengan ya padha mau di penggianan jenengan nggih. Nang iso diatur. Sesuk apa sesuk rak ngoten nggih. Wong perkara donya kecuali nek inna lillahi wa inna ilaihi iku rasa diatur. Kudu sing ngatur Gusti. Maksud bapak-bapak ibu-ibu semangatin jenengan monggo ditancapno salapan dina pisan miras karo tilik anake miras karo miseni
rohani ini dijak cerak mengasani Allah kersane dungane kita sedaya dijabahi kali Gusti Allah masuk mereka sadia niki awan banget dengan orang pemikiran jelas takut kali Pak Ustaz Sandri nggih Lian Pak Sandri niki cilik ngasih teng mriki nggih mbok wis menangi musala kok dereng lali nggih dan iki ora perlu didadikan donga ora ngoten nggih dongane bareng-bareng nggih mboten ngajeng nika men donga puisi donga sembarangan donga pun nggih mboten dongane sing intine Al-Qur'an cara wong Jawa diarani donga sapu jagat donga niku kok dijabahi Gusti Allah bahagia dunya bahagia akhirat diselametno saking siksa neraka apa njaluk apa meneh dunya bahagia akhirat bahagia ora bakal untuk siksane no unine iki monggo sareng-sareng mulai rangkong mangke kula tak yen mangke sedaya donga bareng-bareng iki Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzaban ya bibi ndak sesana nabi Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar Al-Nidil Qabul Al-Fatihah A'udhu billahi minasyaitonir rajim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina Semantan saking kula lan himbauan kalau mau mungkin dadakan cambuk datang para bapak para ibu satrasipun mungkin ada tong omah dipikir-pikir iya Pak mangkandane beryai mang piye piye ngaten nggih dadi enten tindak lanjute napa ingkang kula aturake wonten ngasaben mesir kirang-kirang pangapunten kada naullah ya majma'in wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada santriwati Pondok Pesantren Nurul Huda dipersilakan untuk menuju lantai 1. قبل أن نختم هذا الحفل نحن لجنة الحفل إن وجدتم من أخطاء وغلاطات نرجو منكم العفو الكثير وهيا نختتم هذا الحفل بحمد الله الحمد لله رب العالمين جزاكم الله أحسن الجزاء. Sebelum kita tutup acara ini, kami selaku pemandu acara
Mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila terdapat keluputan dan kesalahan. Dan marilah kita tutup acara ini dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Semoga Allah membalas hadirin sekalian dengan sebaik-baik balasan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penyerahan hadiah dari Wisudawati kepada pengasuh Pondok Pesantren Nur Huda dimohonkan untuk Abi Kiai Haji Misbah Munir Al-Hafidh dan Umi Hajah Atin Najihah menuju pentas utama. Kepada Ananda Sinta Rahmawati dipersilakan. Penyerahan hadiah kepada beliau Kiai Haji Abdul Wahid Ahmad beserta Ibu Nini Hajah Siti Rohmah dipersilakan menuju pentas utama. Kepada perwakilan Wisudawati Ananda Diah Ayu Lestari dipersilakan. Selanjutnya penyampaian hadiah musabaqah ibadati dari kelompok Ananda Lailia Nurul Hidayah, Fariha Izzatun Nadhirah dan Neha Maulida. Kepada perwakilan Lailia Nurul Hidayah dimohon ke depan. Penyampaian hadiah Ananda Wahyu Arum Wulandari dipersilakan. Pemenang lomba puisi kepada Ananda Wahyu Arum Wulandari dipersilakan.
pemenang lomba melukis kepada Ananda Najla Almania Syamila dipersilakan. Kepada hadirin dipersilakan untuk meninggalkan tempat. Atas permintaan dari santri yang diwisuda, ayah ibu dari santri yang diwisuda untuk tetap berada di lokasi mengambil foto bersama sebagai kenangan abadi dengan putrinya masing-masing dan akan dipandu oleh fotografer. Terima kasih. Sekali lagi ayah bunda dari yang putrinya diwisuda untuk mengambil foto kenangan abadi kepada santri ataupun